sabunipun saking permadani bejo Cilongo. Jumantaka lumarep aku satemah ngirangi kamardikan iget anggenipun Imbal Laksana wawarapipun. Kula ingkang paring kapiji minangka juru laksmining adicara utawi juru panitia udara ingkang agak kayu ing Jepang. Sangganing tamu pakung saha putri ingkang tansah sinugata ing pakurmatan wondene reronsening adicara ingkang badhe hangregani upacara wiwahan dauping pengantin sarimit ing wekdal menika ingkang sampun rinancep rinumpaka dening keluarga sinengkuyung para kadang panuwung Widodharma nenggih ingkang badhe katur mekaten Titi Laksana ingkang sepisan nenggih pambuka lajengaken adicara ingkang urut kalih nenggih lumaniping Sri Atmaja pengantin